Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Min yadil ridha illahi ta'ala al-fatih. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qutub jami'il maqlam wal ghawthil azam. Sallallahu lil awliya Syekh Hasan Ali Asyadi. Wa ila hadratil mursyidin Abu Rafi Rahina. Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qutub Syekh bin Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadratil masyayikhina masyayikhina ustadzina malimina walidina. Khususan Syekh Dardawi bin Hasaniyah. إلى حضرة سيد هذا الكتاب تنبيه الغافلين شيخ عبد الليث بن نصر بن محمد السمرقاني وخصوصا كي مصباح مصطفى ووصولهم وفراحهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى wa nafa'ana bi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa ja'alna min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Barawa al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu istunaka Nabi qala kata Nabi lamma ahbadallahu azza wa jalla iblisa lamma ahbata indang semangsane lungdong sinten Allah subhanahu wa ta'ala iblis ing iblis alaihi laknah qala ngatur sapa iblis bi izzatika demi sifat kemuliaan panjenengan ini sedona ingsun iku la ufariqu iku ora nilar sapa ingsun ibna Adam ing anak Adam hatta tufariqa sehingga padha nilar apa ruhe anak Adam jasade ing jasade anak Adam. Mangkala nulita usine ar-rabbu pangeran maksudnya Gusti Allah taala wa izzati demi sifat kemuliaan ingsun azamatilan sifat azamah do kagungan ingsun la ahju orang ngaling-aling sapa ingsun at-taubat ing taubat an abdi saking kawulaku hatta yugargira sehingga lorok-lorok sapa abad dia kelawan taubat. Di suci riwayat bahwa Kanjeng Nabi Muhammad SAW ijek membahas tentang taubat ya. Jadi Nabi Muhammad SAW ada dawuh lamma ahbadallahu azza wa jalla iblis alina wala bi izzatika inni la fariqu ibn adam hatta fariqu ruhu jasada. Jadi iblis atau balane syaitan iblis kabeh iku sing bisi-bisi elek ning awak dhewe iku gak bakal ninggalno awak dhewe gak bakal ninggalno anak Adam sampai anak Adam iku mau dipundhut karo Gusti Allah. Jadi awak dhewe ning donya nglakoni apa wae, aktivitas apa wae, bahkan ibadah pun iblis yo tetep melok-melok. Dan arti ikut campur lah. Sampai kapan? Sampai roh manusia dicabut. Jadi memang awak dhewe kudu iso njaga awak, iso njaga hawa nafsu. Mergo sak pinter-pintere awak dhewe iku ijek pinter iblis, ijek pinter godhonane setan. Dalam artian piye? Awak dhewe ora sekedar mau yakin karo diri sendiri melainkan kudu yo njaluk pitulungan karo Gusti Allah. Njaluk dikuatno karo Gusti Allah.
Mergo iblis iku gak ngarah ninggalno manungsa. Dalam arti bakal tetep nggodha manungsa sampai manungsa iku dipundhut kalih Gusti Allah. Maqala Ar-Rabb Ta'ala wa izzati wa 'azamati la ahjubu atau an abdi hatta yughargira biha. Tapi ya ana di samping iblis iku nggodha manungsa selama hidup. Gusti Allah ya jelas gadah solusine. Solusine apa? Selama kok manungsa iku digodha karo syaitan, digodha karo iblis, kok katut misal kok nurut. Tapi dekne gelem taubat, dekne mengakui kesalahan iku. Insyaallah ya tetep ditampa karo Gusti Allah. Ya ana wong, misal ana wong dene penggane nglakoni maksiat, penggane nglakoni dosa. Iku iblis seneng jelas. Kenapa? Mergo godaan iblis iku berhasil. Nggodha manungsa supaya nglakoni maksiat, supaya nglakoni dosa. Ketika manusia iku mau nglakoni, ya berarti seneng malah iblisnya. Tapi Gusti Allah gak kentaan solusi. Selama kok manungsa iku gelem taubat, dekne nglakoni kesalahan, ya gelem taubat, ya getun, ya mengakui bahwa itu salah. Dan mari taubat iku mau. Gusti Allah tetep nampa. Warwa lan nyritakake Sinten Al-Qasim an Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu taala anhu anna Nabiya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala kita Sinten Nabi sahibul yamin. Utai malaikat kang duweni bagian tangan. Aminun ikutin percaya ala sahibi shimali ngatasi malaikat kang duweni bagian kiwa. Baida amilah mengajang akan ngelakoni sapa abdu kaula hasanatan ing kebagusan. Kata mau nulis lau kedua abad sapa sahibul yamin ini malaikat sing duweni bagian tangan. Asyaratan ing 10. Baida amilah lan dalem nalikane nglakoni sapa abad saya ada ing perkara Allah. Warada muli ngarepake ayat tubah ayat nulis ing sayah sapa sahib shimali mereka sing duweni bagian kiwa ora dawuh sapa sahibul yamin ini malaikat sing duweni bagian tangan amsik ngkera sira hayumsika maka ngeker sapa sahib shimal sita sa'atin ing dalam mangsa 6 jam au sab'a sa'atin utawa mangsa 7 jam wa ini istighfar monggo lamun nyuwun ngapura sapa abet Allah insyaallah lam yaktub monggo ora nulis sapa sahib shimal alih ing atase abet sayan ing suwi-suwi alam wa ilam yastaghfir ain dalem nalikane nyeluk ngapura sapa abet yaktub monggo nulis sapa sahib shimal wa ilam yastaghfir lan dalem ora gelem njaluk sepura sapa abet maksudnya ora njaluk sepura Gusti Allah yaktub monggo nulis sapa sahib shimal ali ing atase abet sayiatan ing kalonan wahidatan nang siji ya Nabi dawuh jadi malaikat sing tukase nyatet amal-amal manungsa kan ana orang malaikat sing siji malaikat raqib siji malaikat atid. Malaikat raqib itu tugasnya kan nyatet keapian, si malaikat atid tugasnya nyatet keelekan. Nabi tahu sahibul yamin aminun ala sahibus shimal. Wa idza amila al-abdu hasanatan kataba lahu sahibul yamin asyaratan. Ketika kok ada seorang hamba ana menungso nglakoni apik, nglakoni ibadah, maka malaikat raqib sing tugas sing nyatet apik maksudnya. Malaikat raqib ku nyatet penggawean apik siji mau
dicatat 10. Kalau menungso nglakoni apik ping pisan, malaikat pencatat kebaikan iku nulese 10 kebaikan. Wa idza amila sayi'atan farada ayatu baha sahibu shimal. Tapi kok saumpama ana manungsa nglakoni elek siji maksudnya. Farada ayatu baha sahibu shimal. Malaikat pencatat kejelekan ini karepe apa nyatet karepe. Qala sahibul yamin amsik kasih tasahatin. Tapi dilarang karo malaikat pencatat kebaikan. Sal iki raqib sing kiwa malaikat atid. Malaikat raqib pencatat amal baik, malaikat atid pencatat amal buruk. Ketika kok ana manungsa nglakoni kebaikan, maka malaikat raqib iku nyatete dicatat 10 kebaikan, padahal nglakonine siji. Tapi kok menungso iku mau nglakoni siji keelekan, karepe malaikat atid iku apa dicatet keelekane. Tapi dilarang karo malaikat raqib. Aja sik, gimana amsik. Wa yumsika sita saatin au sab'a saatin. Dituruti karo malaikat atid. Dinteni sampai kurang lebih 6 jam utawa 7 jam. Wa in istaghfarullah lam yaktub alaihi syai'an. Saumpama kok dalam waktu 6 sampai 7 jam iku mau kok menungso njaluk ngepurane Gusti Allah. Dalam arti istighfar atas kesalahane. Taubat gampangane. Maka ya gak sido catet keelekane. Walam yastaghfir yaktub alaihi sayi'atan wahidatan. Tapi kok saumpama dalam waktu 6 sampai 7 jam gak njaluk sepura, ora istighfar, gak taubat, maka ya dicatat karo malaikat atid. Tapi nyatete sayi'atan wahidah, satu kejelekan. Jadi iki penake nglakoni apik iki kaya ngene. Nek nglakoni apik siji, wis otomatis dicatet karo malaikat raqib. Bahkan nyatete ning kene jelasno 10 KPAN, padahal nglakoni ini mau siji tapi ditulisnya 10. Tapi kok saumpama nglakoni elek, dinteni sik sampai 6 utawa 7 jam dinteni. Nek njaluk ngepurane Gusti Allah atas keelekane, maka gak sido catet. Tapi kok nek gak njaluk sepurane Gusti Allah, ya terpaksa kudu dicatat. Tapi sayi'atan wahidah, hanya satu kesalahan. Satu kesalahan dicatat satu kesalahan. Tapi nek satu kebaikan dicatat 10 kebaikan. Makanya ngono. Qala al-Faqih radhiyallahu taala an wa hadza muwafiqun lima ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.